Bismillah lur, nggih nggon pini aneh iki. Ning dhuwur ora ning ngisor iki. Ganti tempat. Semoga berkah. Amin. Wayahe gawe nggon pinian lur. Ki nggone ning kene iki. Ganti nggon ki ning dhuwur saiki. Biyen ning ngisor. Tarang. Tinggal nggaru. Lereng sediluk. Oke, Bengawan Solo nih ke umprek bos surut ke. Ki sing bakal tak tanduri ki sing ngisor tok lur. Sing dhuwur ki gak ketok iki. Tak jagung sing dhuwur ki ketok. Soale yo wis arep 3 musime. Ki lur. Alhamdulillah dadi lur. Wis neng nyebar. Ki pakku sing golek iki. Wis dadi lur nggone nyebar winah pari. Semoga berkah. Memulai proses lagi. Proses yang tak mudah. Alhamdulillah.